sang pati sigro anata baris nyawiji gumalon damya gumragut ramai pinarum ngrabyak watang anggati gumalarang bai sorak iku moro Dik Dita katuran menara karya muda ayo Dore Nanda Alika Cindy Dendin Alami dan juga Vero sing hati-hati yonduk Batarupa sora ewadya gumuruh tumandang kira-kira juga tandang-tandang cuma kakak kumega liru parana lo samabdo tioko sama karyo angangkat karyaning brojo Kerto Harjo ayo do Alfi sing hati-hati anggone makarya sesarengan kalian Vero Nandin Cindy Alika dan juga Renanda ho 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 Yo Alwi sing hati-hati yo ndok R. Hey, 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 hey. Apa ini? Ayo Doni.
sing hati-hati weh. Yo. Ayo dong. Sawetara Alwi iki mau sepun aturke lan ugi ana Alika ya nggih. Ya. Oh. Ya dinapa Vero ya. Nek ngene iki wis ra katon nduk sayo. Ayo doa Alfi GBC sesarangan kalian Renanda Alika Cindy dan juga Nadine wonten ketinggalan wonten Vero Tayu Ronggo Karyo Muda sampai kapan hidupku begini tak
Ambon, ambon, manis Turangga karya muda suwe ora jamu godhong tela suwe ra ketemu pisane ati lega suwe ora jamu godhong kecubu suwe ra ketemu pisane ati bingung oi Armando Alwi Vero Nandin Cindy Alika jadi Garenanda ya Pak sing alon-alon manut ganti tata barisane ambon esme oh ayo weh Vesa Pro Audio Profesor oh Adit oh oh ya gas ya no
Goyang kanan, goyang kiri. Turunggo karya muda. Sasdor. Siang antara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Ora bakal sirna nyoba oncak sangaraku wis tresno karo bisa dipisan. Ayo dong Alfi Renanda kok arep melu kecelakaan loh, dia tahu kecelakaan. Ono Alika, ono Cindy, Nandin, dan juga Vero. Goyangannya dok. Siang watara ratri omong eling manis ati setiaku pengen anduweni amarang sang Hyang Laksmi. Yo Dimas Sor yo Ronggo karya muda. Wong ayu tresna mungkin arya tanpa susah jroning atiku. Rasa atiku tresnaku tulus rening aku sanadyan ngaruh di banyu segara rasaku ora bakal sirna
bisa dipisah. Kecelakaan nih masuk iki. Iki sahabat Toro lerem sahabat Tafis Kranten iki wau jenenganipun Bapak Wito dalasan Ibu Sumiati dalam rangka niki wau khitanan putranipun lan ugi akikah ulang tahun yang ke-7. Niki mohon dipersiapkan Kranten untuk siang hari ini bersama Sri Kandi Turunggo Karya Muda untuk potong kuenya dipersiapkan. Nah, jadi segenap keluarga besar nanti sekiranya kita masih ada Turonggo kalau Srenggi lan lagi tari rampok singo bareng tanding para rawuh pilih wonten sedaya lepat niki kula nyuwun ngapunten gunging pangaksanga dumateng para rawuh ingkang amirsani wonten siang menika. Inggih, Kranten niki bau sampun angluwari ujaripun dene panipun Pak Wito dalasan Ibu Sumiati nggih. Monggo iki saged kalubaraken lan ugi napa kang dados ujaripun keluarga niki sampun kalaksanan sampun animbali Turunggo Karya Muda pramila niki tiup lilin dulu lan ugi potong kue samangge dipun sekseni dening para rawuh lan ugi nyuwun idi pangestunipun panjenengan sedaya. Oke, jadi untuk keluarga bisa foto bersama dan juga untuk dinyalakan lilinnya dan juga nanti bisa ditiup dari adik-adik yang lagi ulang tahun yang ke-7. Semoga saja selalu dalam keadaan sehat walafiat, tidak ada kekurangan aral suatu apapun. Ya, ini tadi sudah dilaksanakan yaitu upacara hari ulang tahun dan juga tiup lilin. Beserta pula dilanjutkan dengan adanya potong kue dan juga nanti bisa dibagikan kepada teman-teman ataupun para penonton yang hadir. Tentunya masih bersama Turunggo Karya Muda, ada Sri Kandi ingkang sonten mriku sampun siaga saking gati menghibur panjenengan sedaya. Wonten Adik Alfi dan juga Adik Renanda, Adik Alika, Adik Cindy dan juga Adik Nadine, Adik Vero. Vero. Yang namanya Vero mana? Oh. Yang rambutnya merah. Kita nyanyi bersama-sama. Asoy. Soy. Kuenya. Potong kuenya, tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga potong kuenya sekarang juga potong kuenya sekarang juga panjang umurnya sekarang juga
ucapkan semoga panjang umur kita kan doakan semoga sejahtera sehat sentosa selamat panjang umur serta mulia. Sik potong kue. Juga potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Asoy. Asal. Sampun apa dereng? Saya foto sik. Nyawer. Nyawer. Menika sampun kaleksanan anggenipun para putra putrinipun saking painipun Bapak Wito dalasan Ibu Sumiati menggaipun wonten tiup lilin dan juga sekaligus potong kue sak menika kalajengaken ngaturaken kopat luar kraton wonten siang menika dening painipun Bapak Wito sak keluarga ingkang sampun luwari ujar nggih pilih nyunatne utawi ulang tahun badhe nanggap jaranan turangga karya muda pramila wonten siang menika sampun kaluwaraken dening keluarganipun Bapak Wito tansah manggya rahayu kalis ing sambikala bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar. Luar napa kang dados kacaripun Bapak Wito sak keluarga. Inggih, menika sampun katuraken menggaipun kopat luar. Nggih, sampun sampun luar anggenipun jaripun Bapak Wito kalajengaken malih menika potong kuwenipun saged dipun beto wonten pinggir kalajengaken wonten Sri Kandi Turangga Karya Muda. Sumangga Deni Mas kalajengaken sesarengan kalian Bi Elvi dan juga kawan-kawan. Ayo biar sehat-sehat ayo Sri Kandi Turangga Karya Muda.
Os, Os. Mes sopo ger cahayu. Jonggrang wis rampung apa durung ya? Monggo sing nyuwun tetembangan jonggrang. Sabar. Jonggrang panjawon kota turuti Turangga karya mudha awe
jonggrang pancen kowe ayu tenan ora pokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan yen banding lan langit jagat putra ratu langking Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa ya sakti kirun ono tason bondo garwa iya jonggrang panyuwunmu tak turuti sepeda balik do angel katuran pinala ha he ho ha ha he ho ha ha he ho ha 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 Ambon, esme.